Halo guys, ini aku beli pentol. Kira-kira terdampak corona apa enggak bakul pentolnya? Cak, sampean wingi pas corona itu mlebu gang gak angel, Cak? Masuk-masuk gang. Kula pas corona niku prei, mboten dodolan blas. Mboten cadean, nggih nembe cadean angsal 3 minggu. Tigang berarti posoan. Mboten posoan prei total. Mantun riyoyo berarti. Nggih, mantun riyadin. Nggih nembe niki 3 mingguan. Sing ana corona iki berkurang ta gak? Nggih. Lah napa nggih? Nggih berkurang ponotok mun nggih. Biasane sedoso nggih. Gangsa sekawan. Mboten cadean. Gangsa niku napa iki? 5 kilo. Oh, 5 kilo. Saya 10 kilo. Berkurang. Campur. Ini sampean mlebu-mlebu gang ka angel biasa ya. Kadang ditutup, kadang nggih, kadang ngangel, kadang boten, nggih, mboten mesti nyenten sing prosesi kira-kira angel. Nggih, ningali wilayahe. Dadi bapak iki total pentol mlebu gang iku susah. Soalnya biasa di portal. Nah, nggih, di portal. Di portal ya. Nggih, bakul pentol. Ya tolong untuk warga-warga ya. Enggak usah di portal lah sebenarnya, cuma jaga jarak gini wis aman. Enggak kena virus. Ya di portal iku nyusana wong akeh lho. Kayak wong dodolan gak sok masuk ya kasihan. Terus apa? Aktivitas ya susah gitu. Mending diam di rumah itu sing lebih bagus. Enggak usah nutup-nutup portal, enggak usah. Kalau berhubungan dengan bank mungkin diselesaikan sendiri ngono. Tak sapa tak jenenge tak amen tak? Karim. Cak Karim. Ya wis tak dongakno laris. Amin. Di pentole. Sing arek-arek Mojokerto nek ketemu bapake langsung. Ngene tak. Oke. Anget-anget pokoknya ini iki. Iya apa Cak? Anget-anget. Nggih. Ya saya sing dereng ya. Sing durung anget-anget. Anget-anget. Nggih. Niki. Sing anget apa nih Cak? Nggih pentole. Nek kurang panas sing mboten dicelat, nek panas kurang panas. Lho. Sing durung anget-anget. Anget. Iki apa Cak iki Cak? Es wawan. Oh, es wawan. Cilianmu biyen mesti es wawan. Tahu sih. Cak iki nggae dhewe ta apa Cak? Nggih, ya napa nggih, nggih kilak gedhi-gedhi nggih damel kiambeng nggih. Kilak. Oh, kono sikula. Nggih. Saiki daging pinten sak niki? Saniki 36 niku ayam kali tetelan. Oh, tetelan nge. Terus di nggih dicampur. Digiling ya. Nggih. Digiling. Oke, Cak. Lanjut. Maten nggih, sampun, Jun. Anget-anget didot-didot. Cek durung anget-anget. Selokan nih lah. Oke, berangkat.